Kesanian Tremanggola ingkang nami pimpinan Pak Sukono mijesake depan Kesanian Tremanggola ingkang nami pimpinan Pak Sukono mijesake depan Kesanian Tremanggola ingkang nami pimpinan Pak Sukono mijesake Jepang Atur pambagio wilujeng Blora Mustika Blora Kota Adipura Sasana Jaya Kertabumi Nuwun sutresna budaya Jawi kang satuhu dadi nurmatan Sugeng dalu Sugeng pepanggihan kalian keluarga besar seni sandi woro ketoprak Tri Manggolo budaya ingkang midal mendusun Turirejo saking kecamatan Jepon Kabupaten Blora Jawi Tengah ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Bapak Sukono Cipris Nuwun polenggah kakung sumanut ingkang satu dadi nurmatan. Mekaten kala wau panjenengan mirengaken uyon-uyon sawetawis kalajengaken tari gambyong parianom. Ingkang dipun tindakaken widodari saking kayangan paguyuban ketoprak Tri Manggolo budaya. Sandi wara ketoprak Tri Manggolo budaya dipun iringi pengrawit Manggolo Laras. Ingkang dipun pimpin Kiraka Bagus Wawandana. Panglipun Swarawati dipun asta Niken Ayu Titin Mariani. Wiraswara dipun asta panjenenganipun Bapa Surati. Pangaprak dipun asta Kiraka Bagus Hartana Ewudine penata panglam dekor. Dipun pandhegani Kiraka Bagus Arif Widodo. CS. Keluarga Agung Sandi wara ketoprak Tri Manggolo budaya kerja sama Son Sistem Putra Audio saking Desa Sali Kecamatan Sali Kabupaten Rembang Bakit ingkang dipun pandhegani panjenenganipun Bapak Sukir CS. Ugi kerjasama video syuting Arisma Production saking Desa Tunjungan Kabupaten Blora Jawi Tengah ingkang dipun pangarsani Kiraka Bagus Puput Nobel CS. Sutradara yang dalu menika dipun asta Kiraka Bagus Tejo Kuswanto, asisten sutradara dipun asta Kiraka Bagus Jeki Simak.
saking pangriptanipun Ki Sutradara ing dalu menika badhe minangkani pamundutanipun ingkang hamengku gati ing dalu menika ngresakaken sejarah Kasultanan Bintoro Demak seri pirangan ngadegipun Menara Kudus minangkani pamundutanipun ingkang hamengku gati ing dalu menika ngresakaken sejarah Kasultanan Bintoro Demak seri pirangan ngadegipun Menara Kudus. Kepareng ing dalu menika badhe ngaturaken pendhapuk utawi paraga atekan angka sepisan gambaraken wonten ing Padepokan Mojo Agung. Ki Terjan ing dalu menika katindaken Kiraka Bagus Tejo Kuspanto. Ewondene Sondong Lawe katindaken Kiraka Bagus Lonto Widyatmoko. Adegan saklajengipun gambaraken wonten ing Kasultanan Bintoro Demak. Sultan Patah ing dalu menika katindaken panjenenganipun Bapa Sukono. Patih Wonosalam katindaken panjenenganipun Bapa Luluk Setyoaji. Garwa Merta Siah katindaken ikan Ayu Sam Siatun. Sunan Bonang Makdum Ibrahim ing dalu menika katindaken Kiraka Bagus Jengki Simah. Ratu Mas Nyowo katindaken ikan Ayu Vinanta Lestari. Ewondene Ratu Mas Kencana katindaken niken Ayu Wulandari. Pangeran Sanggar Singgih katindaken Kiraka Bagus Antok Wijaya. Ewondene Dirga Negara katindaken Kiraka Bagus Yanto Wibisana. Adegan sak candhaipun gambaraken ing Panti Kudus. Sunan Kudus Jabar Sodik ing dalu menika katindaken panjenenganipun Bapa Didik Setiawan. Ratu Dwarawati katindaken Bunda Heti Ernawati. Wonten Kadi Langu Sunan Kalijaga ing dalu punika katindaken Agus Aji Dewantara. Ewondene wonten sak tengah-tengahipun cariyos ing dalu menika panjenenganipun pelawak utawi dagelan cak kemecak timbul dipun rameaken ban kita mentil. Ugi dipun rameaken artis-artis Trimanggolo Budaya, BPJS Kepruk Trombol dan kawan-kawan. Ugi dipun rameaken kreasi-kreasi saking Trimanggolo Budaya, Macan, Ulo, Kirik, Wedhus, Bocongan. Dipun riyaken keluarga Trimanggolo Budaya. Mekaten kala pendhapuk uti paraga ingkang badhe netepi kewajiban ing dalu menika. Monggo kula aturi mirsani ngantos paripurnanipun pagelaran. Mbok menawi mangkenipun wonten tumbangsa saha tandang tanduk tata wicara boten ngrani penggalih panjenengan sami. Kula minangka wakilipun rombongan Repak Trimanggolo Budaya manungsa ulah boten walang kelepatan nyuwun pamedhing samudra bangsa misak kathahipun. Sekali merdeka tetap merdeka, sekali membangun tetap membangun. Suro Sudiro Jaya Ningrat Lebur Tiring Basuti Cahyaning Repak Trimanggolo Budaya, Trimanggolo Budaya Hanjayeng Bawana.
Terjang, Akang. Lho iki lho kena apa sampean, Kang? Yen to tak waske saben dina kok sampean iki kok tansah nglangut. Ora kaya adat saben. Jane sing mbok pikir iki apa to, Kang? Wes ora ngomong. Wes. Nek nggonmu omong wis rampung gendi aku nek omong. Di sondong lawe. Ora kleru sangka omongan. Paribasane nek rino aku ora doyan mangan. Nek bengi klisak-klisik arep ngremke mripat ora iso. Mergo aku kakean pikiran. Kakean pikiran. Ya, lho kowe iki lho mikir apa? Kang mongko bocah-bocah najan to manggone ning desa. Kuwi bab pangan yo ora kekurangan. Lho kowe lho mikirke apa? Wong jagung yo lemu. Tanduran kae yo subur. Lho sing mbok mikirke iki lho apa lah, Kang? Sing mbok pikir perkara badokan ta. Yo menungso urip nomor 1 kuwi badokan. Apa ya mung cukup mbadhok saben dina? Ya cukup wong menungso ora mbadhok. Wong kok ora maido. Wong urip isih digoleki ra kok mbadhok. Wetenge wareng. Mengko nek kakean mbadhok wareng kan bedodok. Lho. Ora umum to? Ora umum. Ora ono wong wareng kan mati. Ora ono. Tapi nek kleson iso bongko ora iso. Kleson ya iso bongko, kuwarekan wetenge ya ana sing iso bongko. Lha iku mergo gak iso ambekan kebeken badukan. Lah ora banget menungsa. Saiki jajal. Kowe mangan wareg tetel wetengem ora ndang bedodok. Lah yo nek wis wareg kan yo ora lah. Lah iya. Ngene lho di sondong lawe. Yo gini kok saben dina ngaku linglung kakean pikiran. Bedaing Majapahit sak tinggale Sinuwun Prabu Brawijaya Kertabumi. Laskar Majapahit padha salang tunjang bubar maut. Padha kocar kacir golek keselamatane awake dhewe. Lho wong perkara bedahe Majapahit mbok pikir bedahe Majapahit kita ibaratake sego wis dadi bubur ora bakal bisa dadi sego meneh. Lho kowe lanang iki lho Kakang. Iso urip iki lho wis keseneng ora dadi bulan-bulane wong-wong sing bisa bedah Majapahit. Mula tadi sondong lawe kuwi mikir. Saksedane Sinuwun Prabu Brawijaya Kertabumi, Laskar Majapahit sing isih urip mung
aku karo kowe. Lah iya mula kuwi Kang sing isih urip kowe lan aku. Ta ibarat iki trimo luwung. Wis kabejan iki. Iya. Mula siji aku lan kowe lan bocah-bocah. Nek iso lan nek kowe gelem aku kepengin balikke Kajayan Majapahit. Sampeyan isih waras. Waras. Sampeyan yo ora mimpi. Gak. Lho satase kowe lan aku iki kok arep balikke Kajayan Majapahit. Tak ibaratke wong cebol gayuh bulan cecak muntal klopo. Wis to ora bakal kelakon. Ngono, pikiranmu ngono. Lah iya wong ngene lho, Di. Ngono ya kena. Bisa. Ning wong urip ning jagat iki diwenangake budidaya gayuh apa sing dikarepake. Muga kelakon apa kekarepane aku tumus dening ati sing suci. Muga kelakon kowe lan aku bali ning Kajayan ing Majapahit. Lantarane ana kowe karo aku ning Mojoagung madhep dadi paguron. Iki lah ora dingerteni Sultan Patah ing Demak to. Yo pancen kowe lan aku iki adek paguron Mojoagung iki dirung ngerteni wong-wong Demak. Lah yo Sultan Patah iki wis lali. Bibit kawite paribasane kacang lali kulite. Sapa Sultan Patah? Sultan Patah iki Raden Kasan. Sapa Raden Kasan? Raden Kasan kuwi anake Brawijaya ing Majapahit. Kok sae nganggo gelar Sultan Patah Jimbu Ningrat Panetep. Agama Khaifatullah Akbar sing kaping pisan. Babah Patah, babah iki bapa padha karo babah. Patah iki medhot. Nek ngono anak sing medhot karo wong tuwa. Alah yo ben lho. Yo ben ya. Yo ben wateni wong ae. Lah Kasan urusane Kasan, sing penting ra aku urip bendina mangan wis genah. Wareg mah bener. Ayo. Oh, matang picek. Lho kok malah sampeyan muring-muring. Ana gunane aku bengak-bengok petendang-petendang kok yo wis. Lho kuwi ra perkarane jenate Brawijaya Majapahit karo Kasan. Lho kowe iki lho wong apa ambek aku? Apa ngungkit-ngungkit Raden Kasan saiki dadi Sultan Demak Babah Patah Jimbu Ningrat Panetep agama Khaifatullah. Lah yo ben mati wong. Nek ngono ora ana gunane aku petendang-petendang iki mau. Lho sing mbok karepke iki lho apa? Ngene lho, Di. Mergo aku omong kaya ngono, aku rasa rujuk nek Patah dadi sultan. Lho lah karepmu? Lho, cuk, bocah-bocah seksenono ya. Dina iki bocah sing padha gemati karo kowe lan aku dikumpulno. Wis do ngumpul kabeh iki. Wis dombo, lho, seksenono ya. Dina iki aku bakal wani bangwasane Sultan Bintoro Demak. Sampean. Sampean arep wani karo Sultan Demak. Iya. Demak kuwi kaulane akeh lho, Kang. Kaulane iki ora timo siji loro kaya ana ing Mojoagung lho. 5000 cacahe. Demak iki jembar tebane akeh kaulane. Ini lho, Di. Weling perang Brontoyuda Jaya Binangun apa ora? Brontoyuda Jaya Binangun Pandhawa karo Kurawa. Lah kena wayangan. Ya, yo Kurawa ora pirang-pirang 100. Kurawa iki perjute 5000. Pandhawa mung 5. Pandhawa 5. Ning yo gene kok menang 5. Aja mbebas. Kaya ngono sapa ngerti kowe lan aku najan sithik bisa menang karo wong Demak.
Biaya yen Joko Wono sing dulure jenenge Salame. Bener. Ya biyen, saiki aku diangkat dadi patih Wonosalam. Wih, Piye to? al pangklet. Biyen kowe begal Wono. Ya aja mbak anggap biyen begal jenenge menungso kuwi diwajibke bisa ngrubah jiwa lan ragane. Wah, Yen Kincir. biyen Allah. Oh alah, layaman pacane mlinit apik. Ana kae tembung mentereke inteleke roda berrebutan. Ya, itelek-itelek. Wah, Kincir. Saiki Joko Wono dadi patih ning Demak. Sirahe gembelo. Biyen sandangane kowe kan bedane kowe kaya aku. Saiki sandangane patih Gumebyar sawise dadi patih Kasan. Oh, dadi iki pangkaten ning Demak iki patih. Wakil negara sing nomor 2. Aja mbok anggap aku ngebelo ora. Jalaran apa? Punggawane praja ki abot sesanggemane. Jejibane akeh ora mung siji tok sing dijibah. Oh, takone Di, apa karepe teko ning kene? Ya ngono, tunggu. Wis parangke. No, Wis ora apa-apa, ora apa-apa. Ya. Pancen biyen kowe ya. biyen yo jenenge yo Joko Wono biasane yo begal karo kanca-kanca. Ya wis saiki dadi patih. Bahasane gaduh-gaduh ora apa-apa. Dibasani? Ya. Ah sampean nggih. Gusti Patih yo. Ya serasa Gusti Patih ya ora apa-apa. Aku wis Pancen wis kulino. Ah, Biyen- ya. Aku bingung nek Gusti Patih Joko Wono Apa kepiye? kok nganti sliramu kuwi temeka ana ing desa Mojo aku. Heeh. Ora ana angin, ora ana kabar. Ya. Mak betumbu kowe temeka. Lho, ana apa no? Ya ngene. Apa aku keparengke merunggan kawan sedulurmu Ki Kerja. Kakak kerja. Iya. Oh, parah ngono. Jalaran sing tuwa Ki Kerja. Lah iya iki. Ape? Apa? Ape jagongan ambek kowe mbok menawa Joko Wono arep digawe pecundang sampean kan. Kepengin ketemu karo aku. Wis. Gustine Patih Wonosalam Ki Kerja. ngaturi kawilujengan sak rawuh panjenengan wonten Rompo Kula Mojo Agung. Niki sangka karepe sampean dhewe napa sampean iki entuk dawuh? Ya ngene, sak tenane sepisan aku ya tuwi kasugengamu jalaran ala tanpa rupa biyen kuwi tau dadi kanca roangku. Matur nuwun nek sampean saeling. Kaping pindho. Nggih, Aku nampa dawuh saka Kersa Dalem Kanjeng Sultan. sampean nampa dawuh Kanjeng Sultan Patah. Ya. Lajeng gawe Kanjeng Sultan Patah ingkang lumantar dhateng Gusti Patih Wonosalam napa? Apa ya bener? Yen to Ki Terjang madheg paguron ana ing Mojo Agung. Mboten tege ngaling-aling. Ngling-lingi perkarane kula yen kula madheg paguran anyar teng Mojo Agung. Ki Terjang. Nggih, Ya aku ya ora nglarang, Kanjeng Sultan ya ora nglarang. nggih. Ning ya gini, ya to. Wong ala tanpa rupa kowe duwe sembarang. Kamangka kowe dua andane Kanjeng Sultan ana ing Demak Bintoro. Mbok ya kowe ku nyuwun lilah ana ngersane Kanjeng Sultan dimen ora diarupi nggo dadi kabulur ana Mojo Agung. Nek ngaten kula kleru, kula madheg paguron anyar teng Mojo Agung mboten njaluk bae Kanjeng Sultan Patah. Ya, Nek ngoten mboten beda kali Sultan Patah. tegese kepiye? Sultan Patah ya Raden Kasan, Ya. dadi Sultan teng Bintoro Demak. Napa rikala semanten njaluk bae bapake nggih Brawijaya. Lho, Sik. lho. Kok sik? Majapahit antaraning Demak Bintoro. Wis beda. Bedane Yen to Majapahit. Demak. Kasan
Sultan dadi sultan mono sing nyengkuyung ora mung wong siji. 1000. Sing dadekke sultan ora mung siji, akeh punggawane praja. Lho, kowe ora kena. Ning kasan iki anake Brawijaya. Iya. Lho wong tuane kok dilalekno. Iki dadi anak sing kualat lho. Lho, ora teges lali ora. Lho, nyatane ngaten. Dadi sultan mboten njaluk kali bapake kok nganggo karepe dhewe mboten beda kali kula. Oh. Dadi kowe perkara kuwi mbok gandeng cenengke. Yo, yen to kaya ngono. Ki Kerjan, Dipun. yen to panjenenganmu ndek penggalian sing kaya ngono ayo. Sowan. Munjuk atur nang ngarsa dalem. Emutke pakartine. Kanjeng Sultan yen to tumindake luput, kowe wajib jalan apa kowe kawula. Yen to ana sesembahmu luput, wajib elingke. Demak, Mojo Agung. Sampeyan ting Mojo Agung tamu. Iya. Mojo Agung iki sing duwe kula. Ya, Nek kula kene sowan ting Demak, kula badhe wani kalih Sultan Watah. jangan sebenarnya Mojo Agung antarané Demak dadi perang. Amangka aku pinasran bolan Wasesa. Allah lan becike. Sowan lan ora niki Kerjan ana tanganku. Ngaten. Yen to ora gelem sowan, apa bakal ndak udo karep iso. Kula gelem sowan. Ya. Ning Watah kon teko kene dhewe. Lho, kaya ngono, yen to kaya ngono jawab kamu ndak ranti ana njaba. Wah, kaya wong pesto. Lho, napa? Aku omong bededang nang kowe gunung ta ora? Sampeyan urip mateni wong iki. Aku bededang karo Wonosalam kowe gunung ta ora? Ora mateni wong. Kowe metu njaba, Wonosalam balekno kon minggah. Balik. Iya. Ning Demak. Iya. Hei. Wonosalam balekke. Oke, Kang. Kowe tak kongkon malah perintah. Aku kene. Iya. Wis ayo. Halo. Baturi aku. Udah, Kang. Balekke. Iya.